Who am I? Pangklimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 26 September tahun 2020 kapetik saka Injil Lukas bab 9 ayat 18 tekan ayat 22. Jroning kegiatan pembinaan wong enom ana sing dijenengi program Who am I? Sopo aku iki? Kanthi program iki, bocah-bocah enom kang kadampingi kaajak ngenali diri pribadi kanthi ndudah kahanan diri pribadi apa anane minangka kanugrahaning Allah Maha Becik. Yo kaluwihan kakurangan, yo kabecikan, kahanan ala lan kadurakan sarta sak pituruti sacara luwih jero banjur didandani. Kekurangan didandani amrih tansah sithik malah menawa iso ilang. Dene kaluwihan tansah dituwuh ngrembakakake. Sipat ala disadari lan dilereni, dene sipat becik dituwuh ngrembakakake, disyukuri sarta diandumake minangka berkah kanggo pepadha. Pitakonan saemper katakokake Gusti Yesus marang para pendherek dalem. Manut panemuku, sapa aku iki? Pitakonan iki Gusti Yesus ajokake kanggo mangerteni sepira pangenalan para pendherek dalem marang panjenengane. Pangenalan kang bener lan jero mesti nuwuh ngrembakakake tresna para pendherek dalem sarta maujud ana sikap asrah diri lan leladi marang Sang Putra Manungsa iku. Luwih-luwih prakara iki wigati jalaran kahanan andun laku dalem Gusti tumuju Yerusalem kanggo nandhang sangsara minangka sarana nebus dosa manungsa. Wangsulan kang bener kejaba gawe bungah manah dalem nanging uga mbiyantu para pendherek dalem tansaya mantep ndherekake lan tresnani panjenengane. Saka wong-wong kang pangenalane bener ngene iki, Gusti Yesus bisa masrahake ayan lan tanggung jawab nyempulurake karsa kaslametan dalem saklebar panjenengane mikrat menyang swarga tembi. Wangsulan kaya kakersakake kawetu saka tutuke Santo Petrus. Panjenengan menika Sang Kristus ingkang jinebataning Allah. Atur wangsulan Santo Petrus kejaba dadi wakil peratilan para murid liyane nanging uga neguhake panemu murid liya kang durung mantep lan gojag-gajeg. Saka wangsulan Santo Petrus, para murid kasadarake sejatine pribadi priagung kang kadhereki saksuwene iki. Kabeh pakaryan dalem kang kasumurupi lan kaalami para murid saksuwene iki dumadi minangka peratilan tindak kamesiasan dalem Gusti. Kanthi atur wangsulan Santo Petrus, para murid kateguhake kanggo ngetut Gusti Yesus sang jinebatan tumuju Yerusalem kanggo nuntasake ayan luhur dalem nandhang sangsara seda sarta wungu ing dina katelu. Para tresna pelem kinasih kanthi mangsa kang beda-beda awake dhewe padha nderek lan wanuh Gusti Yesus. Ana sing 10 taun, ana sing 20 taun, sarta akeh sing luwih saka wektu-wektu kasebut. Pitakonane yaiku, sapa Gusti Yesus kanggoku? Pangenalan lan srawung kang pener marang Gusti Yesus temtu nemtokake jero lan kepriye anggon kita tresnani lan pratelakake tresna mau marang panjenengane. Eman, rikala suwe mangsa srawung kita ora kaimbangi karo tresna kang jero sarta pangorbanan minangka pratilan prayoga tresnani Gusti. Suwawi sami munjuk, kunjungan saha dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sang Kristus sang jinebadan kawula mangka klan bingah dados pendherek dalem. Nyuwun berkah kegiatan amrih kawula saged nuhuni dawuh sarta pakon-pakon dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan dalam Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.